Anjing oke Bro. Berarti ora mancing re, mancing wak lele ono ngon-ngonan gede buatrik asli. Wah, kuwi apa lu? Wah, jelala wonge teko ge oleh siji, mlayu puntal-puntal. Ngesuk kan wae beleni wis akeh wi. Brewe. Tawang. Maning, Cuk. Maning. Sira ngerti ra pas sira ngomong trik-trik kok meneng wae. Kenapa sih? Anu ora seneng. Kayak arep ngomong sira kira tekan ji. Tekan brewe. Kayak arep ngomong sira cangkeme mambu buate ora tekan kae. Iya sih, kan dukute dengklek. Nek ku ngapa? Jadi lah tekan men gue pancik. Sira iso apa ora sih nek diomongi ki sing temenan ora guyon? Temenan ya Kim? Ya temenan. Cangkemnya mambu temenan. Kayak ki kaya ngono ki ora tekan arep ngomong cangkemmu mambu banget. Sing gede iki mah. Asli. Ambune ki kaya batang sira berman batang, Pak. Sing gede wae ana wong mangan batang ki keprewe. Ya Allah. Kowe ki ukur paribasan ibarat ambune ki kaya batang 11-12. Mambu cangkemnya aneh. Iya. Mbok sikatan, Bu. Masa ya odol ra ono nang omah. Pirawene sikatan. Ranti 5 menit. Terus prewe wis kadung mangap-mangap oleh cricon terus. Asli mau banget kayak kumuman sempak. Prewe sih. Bacin. Ya gene mambu kum-kuman sempak apa batang? Ya podo wae. Batang ya ambune bacin, sempak ya ambune bacin. Sono batangnya gue sempak.